Assalamualaikum Padahal mang dungane, oh, nek wong titik enak kok durasi keduman kabeh. Nek wong akeh ngene kan peluangnya kan menghitungkan 0,00%. Alhamdulillahilladzi amarona ridhal mawjud wa talabal maghfur, wassalatu wassalamu ala khairil mahmud. Pejabat pamit. Pejabat ada mulai. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh al-masyhur fi kullil mawjud. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil ma'ud. Amma ba'du. Hadratil Qurama al-Izan al-Fudula, para kiai-kiai, para sesepuh, para pinisepuh, lebih para pandego kegiatan yang bernaung dalam payung Peron Kosong yang sangat saya muliakan, dan seluruh para jemaah terlebih dan berjabat Gus Abdullah dan sedaya keluarga besar Pondok Pesantren Al-Misbah, utamanipun Al-Walid Fillah dari Husain Ilyas tawalallahu umrahu wa nafa'u ma amin amin ya rabbal alamin. Sahabat-sahabat Banser Limas yang sangat saya muliakan, bapak-bapak pejabat pemerintah sipil TNI Polri yang sangat kita hormati, bersama beliau-beliau kita kuat, beliau bersama kita, kita kuat dan hebat. Apakah kita berhenti pada kuat tapi mauquf pada hebat? Menyakitkan. Kita kepingin kekuatan kita benar-benar hebat, penuh dengan ridho dan rahmat. Mudah-mudahan amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang sangat saya muliakan, mengawal, memulai, mengakhiri suatu amalan yang besar, kita harus perlu menangani dengan cerdas. Kecerdasan pun tidak cukup tanpa adanya pengawalan mawas diri atas kecerdasan yang kita miliki. Dalam hal ini, kalau namun ngaji nyampe akhir keterangan yang kitab Taurat, maktubun fi Taurat, sing diriwayatkan oleh Wahab Al-Munabi yang diabadikan dalam kitab Nasaihul Ibad. Maktubun fi Taurat, satu al-harisu faqirun wa in kana malikat dunya. Al-harisu itu orang yang sangat serius dan agresif, proaktif, sehingga kadang lupa dengan keaktifan, bahwa keaktifan itu akan membawa berkah, di mana kita dapatnya berkah karena adanya keikutsertaan junudus samawat. Pada saat kita menjalankan tugas-tugas yang mulia, Tanpa kita minta, kanan kiri, depan kiri, depan belakang kita dan atas, Allah menjaga keberkahan kita. Maka disinilah perlu saya sampaikan, kalau kita ingin melalui kegiatan yang ada dalam payung komunitas Terong Malang, Terong Malang, Terong Kosong, agar kita bisa dinikmati walaupun gosong tampaknya. Orang kaya kecanduan dengan terong gosong, orang yang tidak punya butuh dengan terong gosong, para pejabat pun kangen dengan terong gosong, rakyat yang kecil pun selalu membutuhkan kehadiran terong gosong. Saya kepingin terong gosong ini benar-benar mampu mewarnai pasar yang ada saat sekarang ini. Yang saat ini kita telah memasuki di wilayah Ghazwatul Fikri. Artinya apa? New Cortex, perang hasil karya kita. Kalau sekarang kita lagi berada di tengah-tengah urus pada masa-masanya kita dihadapkan dengan beragam masalah seperti ini, masalah tolerisasi, muncul beragam peralatan yang modern. Mampukah keluarga dan sahabat dari terong gosong ini mengeluarkan hasil karya yang dinikmati oleh mereka yang beragam umat dan agama? Mampukah terong gosong menyuguhkan sebuah menu yang diharapkan terus tiap hari, tiap malam mereka merasa kecanduan tanpa kehadiran hasil karya terong gosong, hidupnya bagaikan hidup tanpa nyawa. Makan pun terasa hampa tanpa kehadiran kegiatan terong gosong. Paham betul? Komunitas terong gosong kita harapkan tidak hanya mauquf kepada wa naf'ulil mu'minin khoslatani la syai'a afdal minhuma al-imanu billah wa naf'ulil, akan tapi tidak berhenti di sini. Tapi bagaimana komunitas dari sahabat sampai terong gosong ini mampu kita ini menjadi konsumsinya, atau dari konsumennya semua manusia, makhluk yang diciptakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di mana ada sahabat terong gosong berada, disitulah ada kenikmatan. Di mana ada sahabat terong gosong bergerak dan berusaha mengadakan kegiatan, tidak hanya orang yang masih hidup, yang telah meninggal dunia pun ikut baca Alhamdulillahirabbil alamin. Sehingga kita akan menjadi seseorang penampilan terong gosong dikagumi oleh seluruh umat yang berbeda-beda. Karena yang dirasakan mereka dari hasil karya kita ini akan mampu membuat mereka ada daya ketertarikan terhadap menu yang kita jalankan. Maka seluruh kegiatan diarahkan semua masuk ke wilayah rahmatan lil. Maka satu itu sampai memiliki al-haris faqirun wa in kana malikat dunya. Orang yang memiliki beragam kekayaan, jabatan, fasilitas, prioritas yang sangat luas, yang tidak dimonitor dengan kesadaran bahwa semua milik Allah, kekayaan yang meningkat, jumlahnya manusia yang semakin banyak, harkat martabat selalu meningkat. Apalah artinya kalau kita semakin jauh dari Allah SWT? Maka dikatakan orang itu fakir. Fakir. Kita sekarang bisa merasakan kegersangan ruh-ruhnya orang yang beriman, kegersangan ruhnya orang-orang yang Islam sekarang mengalami turun. Mohon maaf, sholli ala Muhammad. Kita rasakan. Suaranya kita semakin membahana, membumbung tinggi. Contoh yang paling mudah, jumlahnya corong yang ada di masjid melebihi jumlahnya yang berjamaah. Ketemu boten? Ayo ketemu boten? Ini kan yang kita pilih. Kalau kita hanya mauquf pada subhanallah sholli ala Muhammad, pada kuantitas, kita akan tersalip orang-orang yang tidak Islam, yang terkoordinir, yang aktif dan aktif organisasinya. Kita jangan sampai memilih menang dalam kuantitas, kalah dalam berkualitas. Sering terjadi sekarang itu karena ini dikawal dan kawal yang sama, akhirnya banyak peringatan menjadi perayaan. Maka ini sunatullah. Kita kepingin jamaah, komunitas masyarakat dan sahabat-sahabat yang ikut dalam kelompoknya terong gosong, supaya kita mampu buahkan hasil karya-karya yang berkarya untuk kita dan mereka, bahkan dalam dengan dunia. Kalau sekarang kita masuk di mana Ghayatul Fikri, Ghayatul Fikri, kita sudah perang, Pak. Kita sudah perang mengeluarkan hasil karya kita. Kita masih lebih banyak jadi pasarnya mereka daripada mereka dari konsumen kita. Contoh satu saja, anak-anak sekarang yang besar, yang kecil, yang tua dan muda, pejabat dan rakyat lain dan tidak punya, mereka sedang kecanduan dengan HP-nya. Tiap hari membuka HP, lihat TikTok. Gitu, gitu. Sehingga bangun dari tidur, buka Facebooknya, bukan Qurannya. Sekarang, apakah tanggal mereka? Tidak. Kita harus paham dunia ini. Kapan kita dari hasil karya kita semua mengeluarkan hasil karya, kita suguhkan melalui Facebook, melalui apa? Melalui TikTok yang mereka selalu menanti kehadiran TikTok kita. Kita ini di dalam dunia ini kan kalah, Pak. Kalah karena kita tidak bisa bersuara seimbang dengan mereka. Maka kita kepingin saudara-saudara kita semua ini paham apa yang saya maksudkan ini. Karena sekarang sudah online semua, Pak. Online semua. Yang masih saya pikir, saya kalau ketemu kiai sepuh saya sampaikan agar pondok gak lama-lama pondok, kuliah gak lama-lama kuliah, kan usia kita semakin terbatas, masalah semakin banyak. Kita cari. Saya sampaikan guys, sepuh sampai saya ke NTB ketemu yaitu Rudi itu, ketemu Mbah, ketemu kurang besar-besar anjing kan. Kita cari. Kalau hasil karyanya kita antar HP dengan HP download semalam, nggak semalam, Pak. Al-Quran 30 juz sudah dikhatamkan. Kapan para alim ulama, saudara-saudara dari kelompok komunitas Terong Gosong ini, orang yang bodoh hanya kita lihat, besoknya pintar. Kalau yang hafal Quran lihat santrinya pintar. Tadi download agak sesuai bodoh. Loh, sekarang kan online semua kan. Selama bisa didownload, apapun bisa kita masukkan melalui alat. Loh, kita ini, oh, mohon maaf dulu, otak kita ini ori, Pak. Akalnya ori, kepalanya ori. Bagaimana kita cari sekarang? Bagaimana caranya orang yang ngalim-ngalim, yang dokter-dokter, profesor itu tidak harus kuliah lama-lama, hanya dilihat saja. Besoknya sudah jadi profesor, dokter, pintar-pintar. Karena kan itu, Pak, perdagangan saya itu lewat online, bucul lewat online, Pak. Itu oke. Nah, kita lalu. Jadi Nabi alal aqil ayyakuna arifan binas. Maka yang kedua, yang termaktub dalam kitab Taurat, wal muti lillah mutaqlinas. Bisa dilihat di dalam kitab Masuk Ibadah. Wal muti lillah mutaqlinas. Wa in kana mamluka. Orang yang mentaati Allah Subhanahu wa taala. akan diikuti junudus sama. Orang yang mentaati perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala akan dicintai malaikat dan seluruh makhluk yang ada, yang bernyawa, yang tidak bernyawa, yang berakal, yang tidak berakal. Padahal Allah telah berikan kepada kita kan, huwallazi khalaqalakum ma fil ardi jami'an. Apapun yang ada di bumi dan langit, alam mulki, alam malakut, alam ghaib, alam syahadah, ini untuk kita, untuk kita. Tapi repotnya kita sudah masuk di alam gaib, gak bisa kembali alam syahadah. Akhirnya majdzub, ngerti majdzub? Kenapa? Kita asik di alam gaib, lupa alam syahadah. Akhirnya majdzub. Majdzub kalau berlanjut jadi wali. Kalau tidak jadi wali, majnun. Mana al-muti wal muti'illah, orang yang mentaati kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Jangankan sampai ke sana. Oh, dan kali perlu takwa Allah Subhanahu wa Ta'ala pun dimakmur oleh Allah kok. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Kita berharap mudah-mudahan melalui kegiatan komunitas Terong Gosong ini kula dongakno muga-muga panjang umur, sehat walafiat, rezekine kathah, manfaat lan barokah, manfaat lan barokah, rezeki cukup ngge bandani anak sing mondok sekolah kuliah, enten kelebihane damel ziarah Mekah Madinah, enten kelebihane damel gawe kantor Terong Gosong ning pusat lan wilayah. Pun gadah kantor lagi ini. Lanjut. Hanya dipikirkan, tapi wong Terong Gosong. Soalnya Muhammad itu takok ketua ini. Jadi wal mutilillah, orang yang tak Allah. Kita ini jadi orang yang terbaik, Pak. Akal kita terbaik. Para malaikat-malaikat itu dulu muridnya Nabi Adam alaihissalam dan seterusnya sampai pada kita. Kalau kita lagi ngaji seperti ini, malaikat sayahin dihadirkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kiroman katibin hadirkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, malaikat sayahin hadirkan di tengah-tengah kita ngaji ini. Kalau malaikat yang hadir lebih banyak daripada jumlah kita, apa ada orang iso ngantuk ning ngaji? Untuk nunggu malaikat yang jumlahnya banyak. Junudus samawat, karena kita beramal baik, kita mutik pada Allah. Tidak hanya manusia yang iman yang merasakan ada kenikmatan, tidak hanya jin-jin yang Islam mendapatkan kenikmatan, Pak. Seluruh alam semesta Allah ikuti dapat anugerah, berkahnya orang beramal api, berkahnya orang yang mutik. Contoh yang paling mudah, sawangannya menengahi ngerti tak? Jenengan iku nek poso, poso iku napa? Ya poso. Napa sampeyan tok sing nikmati? Enggak. Karena dengan puasa bulan Ramadan yang laris di mall-mall itu, mall iki gadane sapa? Ayo, sing poso kan jenengan. Malah kadang kalau sing poso durung tuku jajan, sing gak poso tuku jajan lambe. Ini contohnya. Itu baru puasa. Apalagi Terong Gosong seperti ini, hadir berbagai daerah, bawa mobil, panjenengan mau mlaku lho bawa motor. Kan bawa mobil. Mobil produknya dari mana? Terus jenengan mampir neng pom-pom sing di pom sapa? Ya. Maka wal muti lillah mutalin nas. Lama kelamaan mereka tuh kangen kepada kita, walaupun tidak ikut kita. Sebab kemakmuran dunia ini sebenarnya Allah memberikan untuk kita semua. Cuman sayangnya kadang kita mauquf pada keinginan kita jatuhkan sendiri. Kadang nggak otonom. Walau deh, omah-omah jadi anak luru kok isih kontrak, jadi kontraktor ngalor ngidul. Ayo ndonga. Yo Mas, muga-muga pas elek-elek omahe dhewe gak ngono sampe dadi wong sugih. Ngomong-ngomong. Kita nggih, omong panjang apa? Kan idadone abdi. Alah Dik, ngontrak yang dadi kontraktor ya anak ngalih ngontrak neh tak ayo ndonga mas elek omahe dhewe. Gak ngono ndek omah apik, malaikat amin. Karena sampean dhewe. Kalau kita bercita-cita besar itu kan anugerah dari Allah. Tapi Allah, kalau kita kepingin punya pesawat, walaupun belum sampai dapat pesawat, dapatkan sepeda until, rasakan itu serasa pesawat. Ngono. Kursinya kayak pasal tapi Allah sang mereka tak kayak motor. Karena kita ini kalau Erong Gosong ini kepingin saestu hidup ada di mana-mana tapi tidak kemana-mana, tanpa kehadiran jamaah Terong Gosong mereka hidupnya terasa hampa. Kita harus bisa benar mampu mengeluarkan hasil karya yang dinikmati oleh semua umat yang tercipta, sehingga alam pun bangga dan bahagia kalau kita hadir di tengah-tengahnya. Alhamdulillahirabbil sampai kita meninggal dunia. Nomor mana? Wal muti lillah muto bukan muto lil mukminin, muto lil. Kalau kata-kata nas seluruh Bani Adam adalah manusia. Minim kita jalankan pesan Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ayyuhannas, wahai sekalian manusia, sebab biasa dan membiasakan memanusiakan manusia bahwa kita juga manusia. Setiap manusia ciptakan Allah pasti ada ilmu yang tidak sama dengan yang lain. Karena masing-masing manusia tercipta, Allah memberikan kehebatan Allamallahu ma'alam yang wa'allamahul, dan setiap apa yang diciptakan Allah bagaimanapun bentuknya, di dalamnya ada permata, ada berlian yang disiapkan Allah Subhanahu wa taala. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Shalli ala Muhammad. Saiki opo sing kan pikir? Terus opo iki wong? Kopi wis delok Gus Fahmi. Alhamdulillahirabbil alamin. Saya pingin jamaah Terong Gosong jadi profesor semua. Amin. Ojo amin toh. Contoh paling mudah kan gampang. Di wilayah Mojokerto seperti ini, cuma anda-anda semua kan banyak pohon bambu toh lah. Pohon bambu. Pohon bambu yang daunnya telah kering berserakan kemana-mana. Ayo kita pikir. Nenggone nganti Gresik, niku enten jamaah orang perempuan-perempuan mengeluarkan hasil karya keripik saking nopo bayam masuk di mall-mall. Nanti profesor, karena melalui profesi. Coba bayangkan satu pohon bambu kita manfaatkan, daunnya yang muda untuk apa, yang setengah tua untuk apa, yang kering untuk apa, bambunya untuk apa, yang paling bawah untuk apa, akarnya untuk apa. Satu bambu adalah kekayaan yang luar biasa. Sallallahu Muhammad. Coba bayangkan kalau kita jadi, mohon maaf tak tunjukkan satu saja, di Jombang, di daerah Kabul, mana ada kan? Ada yang namanya kulitnya durian itu jadi nugget, jadi nugget. Ini yang kedua, wal muti lillah mutolil nasi. Kalau kepingin dengan kali kula ini punya hasil karya, jangan sampai kita kehadiran kita hanya menikmati hasil karya orang, tapi tidak mampu buat hasil karya untuk kepentingan orang lain. Kalau kehadiran kita seperti ini, mental kita seperti ini, cepat atau lambat kelak akan membumi dalam kehidupan kita. Hanya hadir, suka menjual, tidak bisa Allahu Akbar. Ini daftar larat sedulur sekarang. Dari Allah. Kepingin lagi. Pengajian kali itu masuk kalah karo bapak kula hubungan. Bapak kula hubungan itu masuk ngikuti zaman Pak. Tegane piro murah? Disebul ngono sepuh tukang sablon-sablon pinter-pinter ya Pak. Pokoknya wayang ini pemilu. Saya ingin banget, cuma kadang-kadang kula nggih resah. Kok ngatur jenengan jenengan jomblo. Wong yo kacange wong sasar. Sing nandur wong Sasak, longgoke wong Sasak, engko uyahe golek telur, sing mulek wong Sasak, dodol wong Sasak, sing tuku wong Sasak, rampung ning pecel Madiun. Ayo. Kan ngoten. Kapan kita ini mampu makan hasil karya menu dari sahabat-sahabat terong gosong, sehingga dimanapun ada satu orang terong gosong akan mewakili terong, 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 terong. Sehingga nilainya terong tidak akan dikonsumsi oleh jasmani, tapi nilainya terong gosong akan mampu merubah sikap kehidupan manusia yang sangat luar biasa. Sholli ala Muhammad. Kok bakare terong gak hati-hati ya gak kena dipangan ya. Kok kurang mateng ya bedegelen. Kematengan ya repot. Pun checklist nomor 3. Wal fakir ghaniyun wa in kana jahan. Iki dibatasi. Usaha maksimal monggo. Ilmu apa saja jenengan cari monggo. Sampai ilmu alam mulki, alam malakut, ilmu tumbuh-tumbuhan, buku dan monggo jangan pelajari. Itu perintah. Pelajari apa saja. Nah, akan tapi kita membatasi diri. Kita usaha mencari ilmu, usaha mencari, memburu jabatan, memburu kekayaan, memburu ganjaran. Gak tahu yang punya ganjaran, akhirnya gak dapat ganjaran, malah kena tempeling wong. Jadi wal fakir wal qani'u ghaniyun wa in kana jari'an. Wong sing usaha maksimal, doa maksimal, imalah tawakal dan Allah Subhanahu wa taala, pasti dia akan mampu menerima kenyataan apa yang diberikan Allah Subhanahu wa taala. Kalau bisa seperti ini, kita ingin makan gulai gak dapat dapatnya tahu tempe, rasanya seperti sate gulai. Kalau kita ingin krengsengan nyatanya hanya sambal dan tempe, rasanya nasi gulai dan nasi mandi. Walaupun kita ingin istri yang cantik, tapi Allah tidak menghendaki, tidak ada yang mau karena potongan dua sampai. Tapi kalau kita merasakan dari Allah Subhanahu wa taala, walaupun istri itu tampak tidak cantik, subhanallah, monak mana Pak? Monak mana? Gitu loh, gitu. Jadi jangan sampai sosok kebablasan, tidak tahu batas-batas, sebab Allah tidak wajib mengikuti keinginan kita, tapi Allah memenuhi apa yang kita inginkan. Allahul kafi, kafi, wajanal kafi, wajanal kafi, likulil kafi, kafanal kafi, wa ni'mal kafi. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa kafallahul mu'minina al-qital, wa kafallahul mu'minina al-qital, wa kafallahul mu'minina al-qital, wa kafallahul mu'minina al-qital. Hanya itu yang sampai akan terdengar sopan jenengan. Harapan kula maksudnya ini lho Pak, jenengan jadi pemadam kebakaran teng pundi-pundi, tapi jangan ikut terbakar. Loh, kok langsung donga? Pun ijazah nopo? Wong jenengan wis panen ijazah. Mboten nggih, kula cuman matur mawon, jangan terlalu banyak ijazah tapi tidak ada ijazah. Paham mboten? Kita menjadi pemburu ijazah tapi tidak ada yang sah karena ijabahnya terbelakang. Akhirnya panen ijazah tidak ada yang istiqomah. Karena apa? Ijazah lalu dijalankan belum diijabahi Allah, cari ijazah lagi, ijazah lagi. Akhirnya seperti anak sekolah, banyak nis di mana-mana, tapi tidak bisa ikut semester. Oh ya, ini juga anu loh, ini juga perlu kita pikirkan. Kalau terlalu banyak ijazah, kan di antara ijazah ada yang sangat istimewa dan istimewa dirahasiakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kita usaha, nggak apa-apa, ya, usaha. Sing penting yo apa nyambut gawe gak soro-soro duwe akeh. Lah ngoten sih, Pak. Lho niru Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman gak pakai nyambut gawe, Pak. Menentok ya Allah, ya ya. Kata nggih, ya apa ngoten? Ijazah gak sesuai zaman akhir kok. Nama wiritan terus dari malaikat terus no gak apa-apa. Mergo ana wong sing keramat, mergo apa ahli nglakoni ijazah nanging Allah gak ngijabahi ngenteni pak badane pecah. Enen wong kuat sabar donga durung diijabahi Gusti Allah. Nah kula pengin donga ngoten, kula niki tandani bapak kula kedah bapak mbok. Le engko nak bangun pondok cek gak soro-soro golek dhuwit, nek dhuwit iki melok awakmu. Ijazahi bapak titik kula melok Nabi sinten Sulaiman. Pernah Nabi Sulaiman itu duwe jaran, goro-goro jaran salate kari dibelek kabeh. Akhire dijoli angin, ngoten nggih. Nabi Sulaiman gunane pun kathah subhanallah, malaik gak rumangsa kebebanan dunya. Nang iki apa carane oleh wong wedok ayu sing tanpa bunga hebat padha napa Belkis niku ibu jin. Nggih, wong sugih dadi ratu anak buah akeh. Nabi Sulaiman gak gelem kangelan. Wong wis kenal Ar-Rahman Ar-Rahim kok angel-angel. Allah gak ngersani nyari kangelan tak salah dhewe. Iki nggih, wong Gusti Allah gak gawe kula jenengan kangelan, kek Gusti Allah cukup sugih. Nggih, sugih wis ngungkuli sak liyan-liyane. Nek Nabi Sulaiman ngene, nek kok dilapori Hudhud. Hudhud nggih, Hudhud iku lapor. Ya Nabi Allah, sabar saiki lagi viral, sabar iku ndi wis gak usah melok-melok meneng wae nggih. Wis meneng wae wis nggih. Kok iko jare iko, iko jare iko, iko jare iko ngancene wong gaib. Ditendang itu ngoten niku Nabi Sulaiman. Ya wis iki aku gawe surat rahasia lho, aku gawe surat. Innahu min Sulaiman. Nah iki gak mau Sulaiman. Aku kepengin sing gawe kepengin Gusti Allah. Lah sing kepengin yang mesti tanggung jawab. Ayo. Nek gak pengen omah, pengen nak sing gawe pengen nak Gusti Allah. Allah tinggal di omah. Di daerah tadi. Innahu misalnya iki sama Sulaiman. Nang ini gak ngono. Sangka Sulaiman, Sulaiman ya Allah karep kowe Gusti Allah. Karep Allah. Lah wong digawe apa jare Gusti Allah? Oh gitu Allah gak gawe wong soro-soro kok maneh wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Nek ngene iki nang lah jenenge asih bin Barhoya esok. Nek ning gone bismillah ditunggu malaikat jenenge is yakin. Niku jutaan malaikat namanya napa khudam sama malaikat dulu di samawat namanya his ya ha za qaf ya alif qaf ya lam his yakin. Sing jenenge asik pirsa kenalan karo his yakin. Padahal nunggoki Nabi Sulaiman. Wong ditunggoki lho tanggane kok sing nunggoki kok gak ngerti. Kan aneh. Tapi Nabi Sulaiman nggih pirsa. Barang pun pirsa omong-omongan kali Gusti Akhir, kenalan, kekancan, Pak. Bareng ngoten niku ya Gusti Akhir ngetutaken sinten? Ngetutaken surate Nabi Sulaiman innahu min Sulaiman. Tapi wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Tulis innahu min Sulaiman wa innahu Allah ta'ala alayya wa muslimin. Kawan Surat diwaos kalian Balqis sakwadya balane dimusyawarah. Sedulur karena niatan yang sae dari yang maha sae. Walaupun tidak banyak jumlahnya, tidak banyak amalannya, nilainya sangat luar biasa. Ono amalan titik neng oleh akeh iki nek ngono sih Pak. Nyambut gawe gak patek soro-soro duwite akeh. Golek ngewu gak patek soro-soro iso kan ngaji sing nak ngono ae gak patek ganteng bojone. Ayo. Gak patek ayu bojone wis genah ngono ae wis Pak. Inna sabain Allah ta'ala alaihi wasallam. Lah ngono lagi. Oh, yo pokok. Lumun niku kok didengar kalian Asih bin Barkah. Jadi anugerah Allah Subhanahu wa taala lewat mengenal malaikat Gusti Allah. Mengenal anugerah berupa pingin yang dikawal dia diserahkan malaikat, serahkan Allah. Malaikat ribuan malaikat mengawal doa itu sampai pada yang dituju. Akhirnya walaupun tidak banyak yang dibaca tapi nilainya luar biasa. Bilqis sakratone diangkat ning Haji Sulaiman. Ngono wae Pak, gak usah golek-golek harta karun, tapi hartane pun berkarun-karun. Lho nggih, hartane pun berkarun. Karun pundi sih Pak? Contoh mawon lho iki lak ijazah. Sampeyan ningali walek. Iku ilere larang Pak. Ilere walek pirang juta iki. Lho walek itu gak duwe akal. Walek kok iso ilere larang. Lho opo ilere menungso sing paling apik wong walakot khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Walakot karramna bani Adam. Ilere walek larang, lha opo ilere sampean kok gak payu? Jadi nek jenengan jogo kekanar biasa nggih. Nek kula dodol uyah batine paling 1000. Nek sing gawa uyah iki guse, kathek wong sing mara pabrik-pabrik masyaallah uyah oleh pirang-pirang juta. Lebih mahal kan daripada nopo? Daripada Iliona Wale. Coba kita ke sana. Namanya burung manyar itu kok bisa? Nggak ada yang sekolah, nggak ada yang jadi arsitek mampu melakukan hasil karya rumah sing baik. Kenapa kita tidak bisa? Berarti lah awak dhewe iki durung iso ditata dadi menu yang paling mahal, padahal panganane paling lah. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Cekak cuwe cita terus ngoten niku Nabi Sulaiman, aku kepengen iku kerangkone Bilqis sabaten Bilqis kirim wong gak diterima balik iku angkatan. Lho asal gak ngono. Ifrit muni kalau siap duduk kerangkone Ifrit apa Bilqis sederenge jenengan lungguh saking kursi. Lho Asep muni lho Pak, gak gelem kalah action kali sinten? Kalian Ifrit kula siap junjung niku sedaya jenengan ketik. Cepet apa cepet? Sak ketipan junjung keraton. Ya apa sampean sak ketipan oleh duit pirang-pirang atus juta. Ya apa? Ngene. Ana, piye Pak? Piye Pak? Ya apa? Beja. Ngono lho Pak. Kan sugih. Piye Pak? Tapi delok. Pak beja. Ya apa? Piye Pak? Soleh motor. Ya apa? Iki iso dadi wong sugih tanpa bondo, menang tanpa bondo. Iki pengin kula wonten saleh. Dadi bismillah melane dipun tulis teng kitab tafsir bismillah, sinten sing jagang pengen laris nggih niku kon maos ben bengi maca bismillah ping 786. Dilihat dalam kitab tafsir bismillah. 786. Nanging aja sampe ngawula donga. Nek ngawula donga, wong ngaji kok pada donga. Jenengan donga itu yo kerjaan, sing donga jenengan, sing jalan jaluk itu sapa? Maka jangan terlalu bangga-banggakan doa, mau tuh pada yang kita mintai. Yo akhirnya nyentek itu kuaraken donga, kuaraken donga. Nek gak tutuk-tutuk nggon lho nggih. Kenapa? Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Allah ta'lu alayya wa tulimus limin. Nah ngoten nggih. Bismillahirrahmanirrahim ping 7 dalam tafsir al bismillahirrahmanirrahim ping 786. Tapi jenengan jangan memaksakan diri. Nggih, tapi kan donga wis ibadah. Ya Allah Gusti, nek kula sugih ya wong sapa, nek kula susah ya wong sapa. Gusti, rasane kula seneng lak jenengan kangge seneng, nek kula susah terus mawuhe sinten. Jare malaikat aja ngono elek Mas, aku ngono omongmu nek gak kuat tak jalukne nang Gusti Allah. Saking malaikate wis melok istiqomah donga nggih. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu. Pertama, fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Ono sing innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wabshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Yang lain wa alla istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Donga gak suwe-suwe cepet. Tak dungane Gus Obi sebab kok gak donga niku saking Yai Dimyati. Lho, sing diijazahno Gus wae lho niku saking Mbah Yai Dimyati mriku lho. Pandeglang awahe Mbah Mutaji ya donga dijazahno Gus. Wawa jeneng ijazah ora kok dijazahno Gus Obi. Pun nggih niku donga kula panjenengan kon donga iki wae. Kon donga saiki. Nggih wis. Donga sing paling mandi niku nyukuri nikmate Gusti Allah. Nggih, kula suwun sing paling sepuh sinten? Sampeyan sing munjuk. Iki kok arep-arep iki. Nek sing rambute dawa donga mriki. Ya kan donga bareng-bareng. Donga sing dijabahi kan dereng mesti kadang dijabahi ku sing amin-amin. Durung mesti sing donga kadang sing ngantuk turu wonge khusyuk. Wis wala dolin amin al-Fatihah sa amin amin kadang yo kilo mandi. Jadi jenengan sing donga jangan. Wis al-Fatihah. Al-Fatihah. Khususan kita doakan semoga Al-Walid Murabbi Rukina Mbah Husain Esa Pak Ilyas hari ini panjang umur sehat walafiat. Al-Fatihah. Semoga kegiatan kita ini tidak terkontaminasi beragam kepentingan yang beda-beda di saat tahun 2024. Ayo kita jaga harkat martabat terong gongsong supaya selalu ada di mana-mana tapi tidak kemana-mana. Maka jangan sampai alma mater kita jatuhkan ke jalan yang sangat sempit sehingga kita tidak akan bisa kemana-mana. Paham napa mboten? Jenengan jangan sampai bawa-bawa terong gosong ning parti. Urusan melok parti monggo urusan jenengan. Wong meneh alma mater niku terong gosong. Sampeyan kekno kanca nek gak kanca iki ben kok kae kali ngene kate lapo wae. Kalau terong gosong kelakuan, nggih. Saya pinginnya terong gosong ini diminati oleh semua partai, semua umat Islam dan orang-orang yang hidup dan makhluk yang hidup yang telah meninggal dunia. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa qamsidahu wa sallallahu ala sayyidina alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad nuril kamil akhina jilana qawati nur. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad sabih salatan tajlibu biha min al-anwar wal furus wal an'am wal madus wa ala alihi wa sahbihi adad nafasi wal nufus. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad adad samawati wal ardin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina adad rima wa sallam ala sayyidina asas ahjan wa jan. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina adad al hayawan al bari wal bahar. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad sallallahu kama sholli ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina kama barakta fil Allahumma rabbana ya Allah. Allahumma ij'al jama'atana wa majmu'ana wa jami'atina khairun kosong ya Allah mustaqomah minad dunya ilal akhirah wa sababatan li sihhati abdanina wa husni maqasidina ya Allah wa salamati aqidati dzurriyyati dzurriyyati jami'i muslimin fi ayyi makan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'al hadha al-qiyam majalis rasmi majalis sunnah mahbub syafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ja'al rahmah wal barokah barokah fi rizqina barokah fi amwalina wa barokah fi hayatina wa umatina. Allahumma innaka bi du'aika minkal barakah fazayyana lana ya ilahana ya ilaha kulli syai ya ilahal alamin sirra wa bi fadlika ya nas'aluka ridhaka wal jannah wa nas'aluka anta bisamadi wa nas'aluka ya Allah an taj'alana jama'atana jama'ah terong gosong ya Allah sihatan wa afiyah minal bala wal waba wa taun wa virus ikron wa amsali bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya Allah kumpulkanlah kami semua hamba-hambamu yang mani ya Allah dengan orang-orang yang kau cintai, orang-orang kau sayangi ya Allah. Permudahlah urusan kami berdoakan agama berbangsa dan bernegara ya Allah. Allahumma rabbana ya Allah hadirkanlah anak-anak kami keluarga besar pondok pesantren khusus keluarga besar Terong ya Allah yang sesuai dengan harapan dan doa kita. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama wa tawaffana Allah khairan bi qawli la ilaha illallah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata wal abrar ya aziz ya rabbal alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki terong gosong iki apa ya, Mas? Terong gosong.